Kang, nuwun Kang. Monggo. Napa Kang? Anu, niki kene sik ya. Nggih. Ono apa iki? Omonge tanggamu kowe ameh dul wedhus Kang. Hooh. Piro Kang jalukmu Kang? Ya 3 juta. Lah, 3 juta wedhus apa kuwi? Ayo ndelok saya kono kae yo. Endi? Kono kae. Kandangmu ndi? Halo, kandangku kono kae lho. Iya. Lho, kandangku. Lho isih iki. Iya, wedhusmu. Iki lho wedhusku, belah jos kuwi. Oh, kuwi ya. Lanang gede dhuwur kena kok. Piro mau? 3 juta. Oh, pokoknya wedhus kriwil kok ngene. 500 ya, Kang? Oke banget. 3 juta kadoan kuwi. 3 juta. Budi kena Kang. 500 ya? 3 juta wis to ora. Lah 500 ya, Nek. Ora. Lah, gimana ya terus ngono barang jene. Lah. Ora, 500 Kang. Ora. Langsung. Kang wedhusmu 500 Kang. 500 Kang. Kang, 500 Kang. Ora. 500 Kang. Kang, wedhusmu 500 Kang. Kang, 500 Kang. 500 Kang. 500 sih Kang. Kang Karyo. Kang, 500 Kang. 500 Kang. Ora. 500 ora. Jan, intel tok iki. Pakar itu intel tok iki jan ra genah. Biasane pandeni aja. Iki ngising ki ono kamar mandi ngono. Wang oleh tol. Kowe to pelakune iki wah. Ora genah kowe. Benak ngising wis dikandani ke kamar mandi kok ngayal. Ayo kene. Ini ke kamar mandi. Yo. Aduh. Pusing kowe wedhusku. Pusing. Opo gini jero iki? Woi, sapa nek jero iki? Sik. Pusing ki lho wedhus war ngising ki lho. Wedhus war ngising ki lho, blet ki lho. Ah, ganggu ngising iki apa-apa. Kamar mandi umum kok. Ayo ngono lho ngising le. Selesai, weh, ngisi kok. Cuk. Ano ya? Sopo Kang? Tak kok susu bawa. Nang ndi Kang? Arek itu, ini ke susu ya. Nang opo kuwi? Apa kan besok? Ya mbok nang ndi ta? Gue dikecek pakai ning Kamboja. Weh, dene men saiki Kamboja medeni. Pake nang ndi Pak? Pakai besok. Leno. Weh. Lah men nang ndi? Iku susu ngendi sing nek susu ngendi? Ono enek. Ngendi? Ini dodol. Sik ya. Ono enek. Oh iya, depan. ono tuh ya. Yo. Hati-hati Kang. Ya. Ketoke salah dalan, ngene dodok kono kae ketok iki. Alah, enggak lah. Kang. Ngopo? Lah ngapusi aku no, Kang. Piye? Ono lho ora enek warung dodo iki. Ning endi warung? Ono ngene dodol. Apa iya? Ora. Yo wis, setarono ya. Ya. Lah sanget iki. Hati-hati Kang. Yo, oke. Arek-arek nanti iki. Wah, kalau kayak masuk kayak. Ini sopo kayak blok kayak. Wah, iya. Aku pasti gue jual tenan. Terus gue tidak duyan jangan jadi perkara ngene tanggane orang gak penting itu warek. Nilai wet menawa payu iki. Weh. Sopo ke wani-wani iki ngarit ngono iki? Ya, dalai. Sopo kowe? Malah ngarit ngono iki. Sepurane yo, Kang. Iki biasane wedhus iki yo.
tak pakani Supermi. Aku yo njaluk wedhus dhewe. Ayo. Ya piye? Penantang aku apa piye, ha? Indung-indung kepala lindung, hujan diudik di sini mendung. Berani yo Kang. Nang ngarep to nek Kang. Berani Kang. Mata melirik kaki ke sana.